ngene ae sesuk nang omahku tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah engko rene kabeh kancaku tak undange, timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gawe sing ngandel pidhato wae nang nggonku, nang nggone kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah tak panitianane. Wakhire wong kabeh diundang kali Abu Jahal. Halumi, halumi, halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mi'raj. Wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa meneh ning wong ka. Ah, tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para iki mixing rada sensitif rene. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat, gundang manis wetan. Ini cara Malang ini gundang legi. Cara mereka gundang manis wetan. Sing kulon ya ten? Sing lor betul ya ten? Dalam? Jembatan wau. Gih. Ya alhamdulillah jam 12 langkung lebih 20 menit nggih. Kula dugi mriki saperlu nderek sareng-sareng memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj niku dipun dawuhaken Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul bazir bi 'abdihi lailan. Niku sampeyan aja lali. Jadi Isra Mi'raj niku lailan bengi. Ya yamine ngeten iki. Dadi mula peringatan Isra Mi'raj niku yamine niki. Gene iki peringatan Isra Mi'raj sing asli ya yamine niki. Dadi mulakno aja komplain. Lagi peringatan Isra Mi'raj itu bengi. Yamin ini kising bener. Malah isi kurang roda isuk meneh. Sing pas niku jam siji saja ini. Lalu ngepas no. Lo peringatan itu kan memperingati sesuatu yang pernah terjadi dan diperingati di hari dan waktu yang sama. Tapi di tempat yang berbeda. Tapi kan ini yamene kudu niku kurang esuk isih. Kurang sak jam. Jadi Kanjeng Nabi niku dalu mboten awan. Mula kejadian Isra Mi'raj niku panjene wong bengi. Ya sepi. Sepi. Gak ono kancane. Mila jelasno Isra Mi'raj niku mboten gampang. Kudu kiai sing pinter tenan. Lho nggih. Soale Isra Mi'raj niku pelajaran paling angel teng Islam niku ya Isra Mi'raj niku, aja sembrono sampean. Kiai diundang peringatan Maulid Nabi ngono gampang.
Lo memperingati lahirnya Nabi, bayi ini onten. Sing nulung bayi ini onten. Seksi ini kata. Nek Nabi ini ku lahir. Terus jenengane menungso ini ku pasti tahu lah. Lahir. Peringatan nuzulul Quran. Ini gampang lah jelasnya. Wong Quran ini ku yono betunduk. Gede. Seksi ini onten. Peringatan hijriah niku tambah gampang wong critakno Nabi hijrah. Kancane ana. Kancane niku enten. Seksine wonten. Dugi Madinah disambut niku nggih enten panggonane. Napa malih peringatan Maulid apa peringatan pitulasan wonten tambah gampang niku. Jelasno wong teke ana. Bung Karno niku ana teks proklamasine won. Lho tapi nek peringatan Isra Mi'raj iki aja meneh kok kula. Wong sahabat sing ngalami niku ana sing ora percaya. Lho. Pada saat Isra Mi'raj niku diaturke kalian Kanjeng Nabi, niku sing percaya mek loro tok. Jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu. Liyane mboten percaya. Gimana loro niku tok? Sing liyane niku mboten nesu gara-gara meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu go. Goro mek niku tok. Nek mboten Kanjeng Nabi niku goro-goro ngono ya. Wis minggat sahabat niku. Sebab peristiwa niki bener-bener murni urusane Allah kali Kanjeng Nabi tidak melibatkan siapapun. Atas waktu dipunceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini niku ya mboten enten sing ngero terminale buruk iki ning ndi ya kan sing ngero. Lah sing cetak kok sapa? Wong seksine ora enek. Lha dikancani malaikat Jibril, sapa sing iso takok malaikat Jibril? Wong ora ana sing tau petruk. Sing tau petruk jarane Lia Eden yen. Nggih. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Dadi mulane sampean ana peringatan Isra Mi'raj ini. Sampeyan nek ngundang kiai aja sembarangan. Kudu ngundang kiai sing pinter tenan. Nek kiai tanggung ngono bubar. Boten-boten iki guyon. Lho karena muskil, Isra Mi'raj itu angel dipahami. Wong minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sampeyan ngerti sok ning di Masjidil Aqsa kuwi. Ning Palestina napa kok diarani Masjidil Aqsa? Aqsa niku napa artine? Aqsa niku artine adoh sing ra umum adohe. Cara wong Jawa Aqsa niku maknane Jabal Kat. Nek adoh ngoten niku bait, bahasa Arab niku bait niku adoh. Tapi nek adoh sing ora cetha niku Aqsa. Jabal Kat. Lemulane teng Al-Qur'an niku wonten dokumentasi Aqsa niku wonten. Waktu wonten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal iki wong endi ngono bentuk raine ya ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum. Niku teng arep masjid, sampe takon iku sapa, Mbok? Wong model ngono ku wong kondi emburan sing roh. Nek wong ngono ora roh. Wah akhire wong niku begitu weruh Kanjeng Nabi langsung mat. Mat. Wong sok abad liyane kan jengkel. Lha iki wong cerah-cetho iku malah munine mati piye? Utu apok ae. Padahal sok abad iku ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Syafi Allah. Lha iki ana mat. Kira-kira nang kene misale kula diundang ngene terus ana fit ngono sampean mesti nesu. Oke, kaget iku sapa? Pak Dene apa ora ta kira-kira. Kira-kira terus kula tuh lak ngene terus teng mriku ngene. Fit, muafik. Mesti sampean ya juga ki sapa. Lah zaman niku ki enten wong niku ora jelas iku sapa ngerti-ngerti ngundang Nabi muat. Mat. So kapan liyane mangkel sapa tapuk lambung. Ternyata Kanjeng Nabi aja jarno kon rene. Akhirnya kan mlebu. Begitu tengah jengi Kanjeng Nabi langsung kondok mat. Apa aku kudu nguyuh ya? Ya nguyuh.
Kengen nguyuh niku mboten madhes toilet, tapi langsung nguyuh teng ngarepe Kanjeng Nabi teng jero, Mas. Menjadi sahabat Umar itu kok tawarik pedang aja diketok kulune. Umar rojo. Ngene-ngene iki ya santriku, iki sahabatku. Ning kon desa adoh kono. Ning desane kono pancen nguyuhe sak gon-gon wong iki. Ana bantrek ya diuyuhi, ana wit pelem kalenan ya diuyuhi. Ngene-ngene iki ya santriku, tapi iki santri gondang legi. Kira gondang legi, kira-kira ngon, gondang manis nggih. Gondang manis wetan meneh ngono kan. Lah wong kaya ngeten niki teng Al-Qur'an dipun sebat waja'a min aqsal Madinah. Jadi aqsal Madinah petite kutho. Are kulo Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram. Niki panggonan niki ado. Lho kok sewengi niku. Zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saya piangin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhirnya apa mana terus tambah munggah lah langit wah tambah pisangel wah wong ora ono gathut kaca teng mriko lha teng mriki ngoten iki rada nyantol-nyantol sithik wong ono gathut kaca mboten wah tambah geger iki akhirnya ono sing ngarani Rasulullah apa kesurupan ono sing ngarani kesambet ono macam-macam lah wong jenenge wong ora masuk akal wis ngene-ngene dalam situasi koyo ngoten niku. Sing paling seneng nih Abu Jahal. Abu Jahal ini tasyakuran memperingati gilanya Rasul. Wah, Nabi Muhammad Sidan itu loh, syakuran, tasyakuran, syukuran, syukuran. Abu Jahal ini moro ngene Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ono apa dungaren sampean esuk-esuk rene? Lho enggak. Aku entuk kabar jari awakmu bar munggah langit itu tenan ta. Lho, iya man. Nabi tenan kuwi. Top kuwi berarti hebat. Tapi sokabatku ora ono sing ngandel lho man. Gak usah dipikir wong sokabatmu iku cakup goblok-goblok wis gak ono sing ngandel. Pantes ae nek sokabatmu gak bisa mencerna Isra Mi'raj wong sokabatmu kelas budak wong kelas Bilal lho kon paham ora paham. Cah bodho-bodho wis ora sambok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sokabatmu bodho niki jenenge kalimat hakim murid bial batil itu ya niki. Kalimatnya bener yang kuarepe panjenengan cangkeme Abu Jahal lho. Tenang ya tenang. Ngene-ngene Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mi'rajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Dadi nek cerita Isra Mi'rajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku, tak undange kanca-kancaku iki. Tak belehno unta, tak masakno sing enak. Lah kok rene yo kabeh yo kancaku tak undange, timbangane kowe pidhato ning sahabatmu gak ono sing ngandel pidhato wae nang nggonku, nang ngone kanca-kancaku. Tak undange wis beres lah tak panitianane. Wah akhire wong kabeh diundang kali Abu Jahal. Halumi, halumi, halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuhne kongkon pidhato jelasno Isra Mi'raj. Wong dijelasno nek wong Islam ora ngandel apa meneh ning wong ka kabeh tapi gayane Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, Abu Jahal mempersiapkan hidangan, wong lumpuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti, ketua panitia Isra Mi'raj pertama, ya Abu Jahal nih. Kalau sampean pengin ngerti, ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali, ya Abu Jahal nih wongnya. Pun dia Abu Jahal ini. Terus pidato Kanjeng Nabi bete pian Kanjeng Nabi cerita Isra Mi'raj ini ini. Lah tapi wong panjenengan iki wong jebakan Batman. Akhire niku ngawur. Ya Muhammad, apa? Iku nih antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iku warunge pira? Lah masa Kanjeng Nabi ngitung warung kan yo wah ini pertanyaan-pertanyaan saya seneng ini kok jadi ini Masjidil Aqsa iya aku tekan Masjidil Aqsa ini Masjidil Aqsa ini cendelone piro pertanyaan-pertanyaan sing ramu tuh sing jengkel sing raiso ora gampang wong ini pertanyaan teknis kuantitatif ngopo kowe mang wadi lawange piro Masjidil Aqsa wah raiso ngitung sawat goro gentenge piro lha iso apa sing ngitung genteng
Niku padha. Menjenengan asli pundi? Grobokan. Grobokan. Tak takon iki grobokan asline. Asli apa ora wong grobokan iki tak takon. Sampeyan kok grobokan niku mriki? Nggih. Tak itu. Cagak listrik kit mulai grobokan sampe mriki. Loh. Oh, berarti goro iki tak teko grobokan lho. Kaya ngoten niku coba. Iku pertanyaane sira mireng jengkel lho niku. Ora ngitung lho Mas, mosok arep dalan kok ngitung cagak listrik tekan mriki. Lha ngono Kanjeng Nabi takoni warunge piro? Ego-egoane piro? Lha ngono lho ya. Wah. Ha niku lak jawabane wong kucluk. Weh. Wah, ya weh. Lha panjenengan asli Kudus? Nggih. Oh, asli Kudus. Tak takoni iki pertanyaane. Nate teng pendopo? Nggih. Nate cagake piro niku? Lho, ya kok ora ono ngitung. Wah, lho. Wah, Kanjeng Nabi diulempari niku. Wah. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, enten apa ya Allah? Hel Nabi ku ditakoni persoalan teknis, iki mudhuno. Kula kenapa ya Allah? Kono siaran langsung. Lho cara saat ini ku siaran langsung wujudnya Masjidil Aqsa dibeto dateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya delok hitung pira ora lha niku. Dadi zaman biyen wis ana siaran langsung. Streaming live. Lagi akhirnya dihitung cek gendeng-gendengnya piro 2500 gak percaya hitungan dhewe. Akhirnya oh iya bener Nabi kan Nabi iso akhirnya pun lewat kan terus ya wes ini nah terus akhirnya sahabat iya bener Nabi Muhammad itu ragoro ya wes saya terus ngeten jeng Nabi pun kula percaya pun nah penjenengan Isra Mi'raj ini mulai-mulai nopo. Aku dikongkong sholat. Oh sholat ini kenapa? Nyembah Gusti Allah. Oke pun, kula diulangi mboten. Ya iya wong kuwi ya umatku kita ulangi sholat. Nah, kapan yang Nabi engko sore ngelumpuk rene ya bar-bar maghrib ngono peteng-peteng dari ini ya. Tak ulangi sholat. Akhirnya kelumpuk kabeh. Kanjeng Nabi sholat. Online corone ngoten. Allah. Akbar. Kanjeng Nabi wong bar petuk Gusti Allah. Ya, wifi-ne kan urip. Langsung. Dadi wusul cara anune niku. Dadi connect. Lah sahabat Ali, sahabat Abu Bakar melu. Allahu Akbar. Mlebu wifi-ne Kanjeng Nabi. Lah sing badui. Bangsa wong gondang manis ngoten niku. Kira-kira. Lho ngene. Allahu Akbar. Koncone disikut. Gusti Allah iki ta ora Kang? Ora. Oh ya wis ngenteni, mungkin ra ketok sebab wis peteng iki. Kan bengi iki magrib iki, peteng dadi ra ketok. Wis kowe diteni. Wis rampung krusak-krusek. Malih. Kapan malih Jeng Nabi? Engko isak-isak rene meneh. Oh nggih. Bareng krungu usolli fardhu isi arba'ah ping papat Kang. Iki mesti ketok iki papat iki. Mau telu ya gak ketok. Tapi peteng ini kayak orang ketok meneng komplain mas meneng mana kapan malih kan ini Nabi engkau subuh-subuh ini wah bisa rada padang kira-kira kok ketok usah dia rok atain lah mek luru rapopo luru gitu orang ketok meneng mundur mana bareng kapan malih kira engkau awan-awan riri bener wah awan mesti ketok wong padang soli for the lul arba tambah papat nih tambah ketok orang ketok meneng mulak ngoten iki dikira sahabat iki sembayang niku perlu Gusti Allah. Wong biasane nyembah ono patunge. Wah akhire krusak-krusek sing ngarep sembayang sing mburi krusak-krusek ditakoni Nabi, Kang. Sembayang kok ribut ning mburi. Ngopo doane? Ngapunten jeneng Nabi Gusti Allah ra kitok. Angel. Wong Kanjeng Nabi yo mboten nesu ora kok yo goblok ngene yo mboten. Matur teng Allah ya Allah, umat kula ternyata mboten saged. Ternyata salat niku mboten gampil. Wong biasane eneng patunge niki mboten saged. Nggih monggo kersa panjenengan limulang kepripun. Tidun ke malaikat Jibril, sadida baya disiabi wa sadida sawa disari. Mahwal iman, mahwal Islam. Iman niku apa? Antu min billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Sadaqta.
Mawal Islam antasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus sholata wa tuutiz zakata wa tasumu ramadhana wa tahujjal baiti man istata'a ilayhi sabila. Lamahwal ihsan anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ngibadah wis. Ibadah nang Gusti Allah kaya-kaya sira iku weruh Gusti Allah. Lah dene kok sira gak weruh, yakin Allah lagi weruh si sira. Oh, nggih pun beres umat kula. Kene kang nglumpuk. Pripun jeneng Nabi? Ya, dawuh Gusti Allah ya lewat malaikat Jibril ngene iki. Kon ngibadah nang Gusti Allah. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Ojo sing gak krungono lho iki. Sampeyan kok konslet teke ngene gak krungono iki. Iki soal iki jarang sing jelasno niki. Lho, rungono sing tenan. Ojo omong, ojo ambekan. Rungono sing tenan. Niki jarang sing jelas sampeyan kok bingung nek. Jadi ngibadah sira. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Jadi sembayang kaya sira weruh Allah. Allahu Akbar. Kaya weruh Allah goleki. Goleki tenan, Gusti Allah iku golek ana. Tapi nek wis mbok goleki kok tetep ra weruh, ya wis, yakino nek sira lagi diawasi Gusti Allah. Dadi gini Allahu Akbar. Wis melek ngene kok gak ana, oh ya wis, aja ubah Kang. Awak dhewe diawasi Gusti Allah sing ganteng. Lha niku. Akhire sing bodho-bodho ya iso salat, sebab nopo? Sebab sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Mula akhire sampean barang iso salat. Nek sampean Allahu Akbar, goleki pangeran kok ora weruh, kok malah weruh sarung bolong. Ngoten lho. Mboten napa-napa, oleh. Tapi sampean nek weruh sarung bolong aja lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula sarung bolong weruh sampean delok iku oleh, sing gak oleh niku dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Tapi uang nak diawasi ni, gue tetap antang. Tapi Allahu Akbar. Sampai pengen ngerungok no pangeran, kok malah orang ngerungok malah ngerungok ni bakso. Ting ting ting, bakso. Oleh, tapi sampai no colali ni sampai diawasi Gusti. Allah mulok ngerungok bakso oleh, tapi gak oleh. Rong mangkok pak, ni gue gak oleh, ni gue batal. Paham betul ni? Allahu Akbar. Ngerti kan gratak-gratak, ya Allah kerupukku kudangan. Oleh sampean wong pancene arep ngrungokno pangeran malah krungu niku udan. Lah kelingan kerupuk, tapi aja lali nek sampean diawasi Gusti Allah. Mula krungu kerupuk kudanan ya ora apa-apa, ning aja mlayu ngangkat kerupuk. Nek kepaksa lali kok mlayu ngangkat kerupuk, balena no maneh lho. Akhirnya sholat itu gampang, sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Akhirnya yo anteng, Allahu Akbar, coba didelok pangeran. Lho akhirnya tenang sholat niku. Ayem. Karena kabeh rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah bareng diawasi Gusti Allah rumangsa, takon tekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula pun saged sholat pun anteng pun rumangsa diawasi Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang ngawasi kula niku keng pundi? Keng mriku napa keng mriku? Cek kula niku ayem nek keng mriku tak jawang mriku. Ya Allah, umat kula tanglet malih, ya Allah, jenengan le ngawasi wong salat keng pundi? Ya kandhanono, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ana sing takok, aku nang ndi kandhani? Aku iki cerak. Tur aku kenai sing dijaluk. Oh. Lah nek ngono tok nggih. Jadi Gusti Allah cerak yo. Terus ngenai sing dijaluk. Oh nggih nggih nggih. Oh berarti Gusti Allah saged dijaluki karo Nabi ge. Iya, Gusti Allah iso dijaluk, iso dijaluki. Wah, akhirnya begitu dikandani Gusti Allah iso dijaluki. Allahu Akbar. Ya Allah, jaluk bojo ayu ya Allah. Ya Allah, jaluk sugih ya Allah. Ya Allah. Akhirnya sing mau neng jaluk edat nyuwune dateng patung, dateng berhala, pun mundak. Pun boten jaluk teng patung tapi pun jaluk dateng Gusti Allah. Lho iktikote wis mundak nang kelas lho. Loro pun duwe keyakinan nyuwun dateng Allah. Lah jenenge wong jaluk suwe-suwe ya tertib wong gawa apa-apa.
proposal yo kana nggo proposal kok kukar-kukur yo tertib Allah aku tertib kene Pak Lurah nggowo nang camat Pak niki nggih. Akhirnya sholat niku tertib karena apa? Sesuai kebutuhannya. Sesuai butuhe. Dadi wong sesuai butuhe ya tertib. Oh butuh jam semene nggo klambi apik. Mulai tertib. Niku. Karena apa? Bu butuh, cuman resiko nenek butuhnya dituruti terus hilang mana kak sembah yang ini kelas loro, muda nang kelas loro lah bareng sesuai kebutuhan, wong sholat nangis-nangis niki sak kampung katah niki wong model kaya ngeten niki mangke terus muda nggih muda karena keinginannya terus dijaluk pengen mendekat pengen karena jarene Gusti Allah niku koribun dekat maka terus pengen mendekat lah begitu waktu kok pengen mendekat nah itu sudah mulai ada rindu mulai ono kangen sholat kangen sembahyang lo ibu-ibu pancen kandhane angel kok aja omong meneng ngoten sing apik tinggal mulai kok sampean iki ku gak ono sing jelas no. Saya tahu kurungmu dijelasin no, ini kakak aku lu mulai no, rumah no ini kuncinya uripmu mengurusan sendal lepek ya ngomong mana sih jero masjid itu meneng no suaramu banter kru kok ini saya ngenteni aku ngaji tekan kini lu 10 tahun kita tekan kini aku iku gue tak gabung karo Kabupaten Demak Kabupaten Kudus nek gak mau gak boleh bagian sampean. Dek iki kiai internasional sampean gak sembrono ngawur wae. Padha sembrono meneng ngomulakno. Aja kok padakno ae, kok iki mutung tinggal mulih sampean. Iki tak jelasno. Lho akhirnya begitu pengin mendekat, takon ya Allah umat kula kok pengin mendekat. Dijawab dekatnya kayak apa? Ana aqrabu ilahi min hablil warid aku lebih dekat daripada urat lehermu akhirnya wong-wong naik ke kelas 3 mulai tak korup pengen mendekat sudah mulai ada rindu mulai kangen lah niki sak desa paling mek karek wong rolas ne ono sing sholat karena rindu karena kangen kaya wong pacaran mas engko tekone jam 7 ya jam 4 wis adus wong wis kangen gitu. Nah, wis pengen ketemu kangen. Terus uang niku nek kangen mesti bulet mawon to. Gribet mawon. Ora petono wae tapan. Lah mulane wong nek wis mundak nang takarrub niki zuhur, kali asar kok kesuwen salat sunat. Isya kali subuh kok kesuwen wis kangen iseni tahajud, iseni hajat. Di sini tasbih macam-macam wong kangen subuh karo duhur kok kesuwen iseni sholat duha ning wong sing duwe hati kaya ngene iki sampean grayangi atine sampean dhewe wis tekan durung lho ya berarti urung kelas lho urung kelas telu niki wong wis ngecek kangen tok karo Gusti Allah niku lha nek jenenge kangen mulai wong seneng nek dikongkon ya nu nurut mas aja ngerokok ya ora mas aku golekno martabak pun digolekno tekan tindi lah mulakno wong nek wis kelas telu niku salat niku pun saged tanha anil faksyai wal mungkar iso wis dikongkon dicegah ngene mulai rindu grimis-grimis ya bu budal wong apel masih bledek ya budal wong apel. Nah perasaan kaya ngoten niku sak desa iki ana rolas wis apik. Nggih. Ana rolas wis apik. Lah kene pun kelas 3 niku pun mundak. Nggih, pun mundak nang kelas 4. Cinta itu pasti menjadi hamba, menghamba. Kaya wong seneng niku nek wis mundak menjadi hamba. Lah niku mundak nang kelas 4. Napa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun innani anallah la ilaha illa ana fa'budni niku wis ngawula. Nah kawula niku kitab nek kelas 4 niku kitabe kata ihya
usulul hikam, fususul hikam, futuhatul makiyah, kitab ya kau kitab ya ulama-ulama nu, gih, niku kitab-kitab besar nu. Lah niku wong nek wis kelas niku masyaallah. Ya wis kap ngawula kaya lurah kepethuk bupati ngoten niku. Pak lurah telepon bupati jam 1 bengi, mbok kumpul karo bojo leren niku. Saking lho iki dorone kok pure budal. Dikokon ngopo we nurut. Aja ngasi bendorone iku sampe ngongkon, kok sing dikongkon ra eneng, pengine nyanding terus. Persis kaya ngoten niku. Jadi selalu berdekatan ngoten niku. Niku kelas 4, paling wong sak desa mung karek siji, ya karek. Arek loro wis luwung niku. Lah kok mundak nang kelas 5. Kelas 5 niku wis boloplek. Ana indadzani abdi bili mang dakaroni, aku pojari karepmu sing penting eling. Ngene tok eling. Niku kelas para wali, rawani bahas kula lurung tau tekan kono. Wis iku umbuk, iku pesra pasen. Lah ini kelas 5 mulanya ini kelas 3, kelas 4, kelas 5 ini urusannya gampang menungso ini saya ngangil itu menungso kelas 1 ini gila. Kelas koyo-koyo ini wangil neng sawah koyo-koyo sholat mulai begitu wayahe sholat koyo-koyo neng sawah wis dilengani wangi wis sujud ini isi iling wedhus. Ini muncul kelas iji dari ini mulai no Allah mulai no ono Allahu Akbar Allahu Akbar mak tek pingin so sholat tapi mau bokong ente ini sih ya mulai no kiai gue nek ngomong kelas iji nih gue tuh sabar mulai no kiai NU sabar mau mesti dimong kelas iji kape lah diundang zuhur setengah rolas ora kira moro. Soalnya apa tuh sih enak neng sawah neng kebun mulanya akhirnya kia ini mundur sampai setengah lo luru Allahu Akbar Allahu Akbar gue kayak gerung teko Robbana ya Robbana sampai pitung puteran ini gerung teko akhirnya teko luru krepyek neng masjid ini ya mulai wudhu gitu mulai wudhu wah wis ana sing teko makmumku begitu sepi gak ana swara banyu dinteni kok rungono tibae rokokan ngarep mas masjid jadi iya ini mangkel wis arep wudhu akhire tombo ati ya semekel nambani atine dhewe iki wareng kok sik gak teko kiai ini mangkel diuruki anjang ya we lagi jalan tak kudu lih ngomong wong kelas ini kiai takbir ya rasa aneh soalnya motone wong kelas ini jini gue urung so sholat kesemuni ini wajah tu wajia begitu wajah melek iya ndelo mula nojok ngasih Allah akbar mesti kok kiai lah kiai ku nyetop apa mesti ngomong lah mulanya kiai NU ini ku tenang nih selalu anak ngene ini jurus ini lah yang menjadi lah mulanya kiai ini jadi kan kata hati yang ini kusing gaya Allah lali nih makmum ini ku delok oh makmum kelas iji dikira tenaga dalam ngawe lah bisa ngerti makmum kelas iji ini kok jomene kok digerayangi wong kesenggol sikile ini kulun jingkat lho kok saya koper begeke-begeke ngerayangi si kile uang ini saya koper ini begeke lho aja ngono wong makmum kelas iji sing sabar wong iki wong kaya-kaya dadi kaya-kaya ngaji kaya-kaya ning omas kaya-kaya kabeh lha mulane wong kaya-kaya sampean ngoten niku aja ngasi sembayang ijen mulus jamaah jamaah oh tadi le ono opo wong sampean niku koyok wong numpak bis numpak itu turu ngomel ngobrol gak popo sing penting ono supir sampean dewi kok tolak nabrak lagi lo Allah hoi kebar wis ngene wis inna sholati wa nusuki wa mahyaya iku le ngono tapi atine iki ning toko la ilah lo mau nyang-nyangan kurang 500 ya
atine mbone endi padahal lambene wis i'tikad muni inni wajjahtu wajhiya. Wis muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tapi atine mbone endi? Lah iku nek ora ana sopire keri sampean. Allah, oh kemau. Lah iku nek ana sopire, mbok ya nyantol mbone endi? Allah, akbar. Sik nyuwantol atine ya Allah. Aku iki nduwe utang. Wong sing berpadu karo bojone. Lah ya, tenono kebar salat tak pamuk meneh lho. Ana iku atine mbone endi? Lah cara wong numpak kok ora ana sopire ngono ya nabrak mulane uwe. Enakan ngono niku sak wayah-wayah niku karek bondo makmu man mulane gawe masjid iki gawe niku nggo madhai supaya ana sopir sopire mulane gawe masjid miftahuz zakirin niki nggo ben ana sopire ben sampean teko rakaat terakhir atahiyatun Allahu akbar nggak apa-apa penting makmu man nena sampean mesti katut sesone sampean ditakoni piye salatmu derek kok derek niki derek kiai niku lho kan sesuk tetep ditakoni endi salatmu Sayyidina Ali majuse Sayyidina Ali salat dipanasiki lho mboten kros lah sampean Allahu akbar endi salatmu lho kok campur wedhus campur angon campur nopo nggih wong kula niku mulakno sebab kula betanane kata kula beto pasir kula beto utang mula kula tumpakno angkutan wong kula nggawa dhewe mboten kuat nah sik ajeng-ajeng tanglet nah supire iki niku wong kula nameng makmu man lillahi ta'ala niku mulakno sampean coba ditapetiti lho sampean salat kan ora nggawa khusyuk tok sampean nggawa masalah neng sawah nggawa masalah neng kantor gowo masalah neng omah gowo saanane sampean gowo kabeh kit awal sampai akhir lho eling saanane sampai kira-kira linggis ilang 10 tahun ngono krungu eling sampean hitung sampean hitung ya sampe Allahu akbar pirang detik sampean eling pangeran saliyane iku lak mbuh saanane ringeti tanggon koncone ya kambus 200 ya asli sampean jujur lah pada diri sendiri kan jujur kira-kira sampean iki salat iki antarane sing tenan rakaat piro ngono rae aku gak percaya model kok sampean Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim subhanahu wa rabbikal a'la alladzi khalaqa fa sawwa alladzi qaddara fa hada suwene iki beres ge ya yakin ana iki kok imame kok sing suwe-suwe disingkiri wong sesora jamaane lho ngono niku lho saiki padha to awak dhewe zikir ge zikir ngene ngoten niku guayane ta melok istighosah ya Allah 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 ya ya Allah selayang ya Allah ya Allah alah suwene kira-kira wong pikir sing meles sing ora sembang karo lungguh niku lho ping 100 sing paling khusyuk ping 10 liyane wis ngomel sing gedhe kule gringgingen ning napa sing gedhe nguyu sing gedhe ngising ya kukur-kukur lho wong pikir nek donga lho ya ana ya wong donga ya Allah ngono ya sing kukur-kukur sing ngono donga iki ngene ya ngene lho kaisa lho artinya apa khusyuk niku sing digawa ora khusyuk sampean salat niku pengen khusyuk tapi sing sampean gawa wis to polisi tentara banser angger sembahyang ngono udan mesti kelingan sepatune lho sepatu kukudanan yakin ini gue mesti kadeka ya Allah kadeka ini gue mesti lu kan ini gue sampein sholat seanane sampein gowo
Lha kok terus bare mlaku dhewe? Ya keri semen nggawa bebane kuwe kowe. Gak cukup. Salate sak jentikan, bebane sak bau kene. Aduh ya. Lha mulane wis mlebu rene pasrahno sopir. Ngono, supir ya sing hati-hati wong imaman ngono ya. Nengge. Lha niku mulane untunge niku lho. Untunge napa? Sampeyan nggowo budal ngono niku. Ana tempat penitipan. Anten. Dadi ana tempat penitipan sing membuat salat niku ora bakal keri neng ndo neng donya. Nek salate sampean mesti keri neng sawah. Sak imame mesti keri. Ngaten lho. Untung ana kendaraan sing sampean teko masjid kene ya numpak meneh. Jadi kendaraan ditowing. Sebab napa? Mesti kene pun ini wajah kabeh rampung mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, mesti ono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa? Numpakno salate awak dhewe nderek dateng Kanjeng Nabi. Sebab kendaraane Nabi sing jenengane sholawat niku bareng karo kendaraane Gusti Allah. Soale innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan Nabi. Yusholluna niku mudhorek. Ngoten lho. Mudhorek niku sedang berlangsung dan terus-menerus. Mboten tau mandeg. Lah sing nglakokno sholawat niku Allah malaikat. Mula awak dhewe nggo penumpang sak gedhe sak abot napa nek pun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad melok kendaraane Kanjeng Nabi. Dadi salate sampean ditowing. Mula salat niku mesti ketompo. Kaono salat kok gak ketompo wong diwacakno salat. Sholawat mesti tekan mereka ming kualitasnya campur apa wallahu a'lam ngono to. Lha mulakno niku sampeyan bendino titip karo Kanjeng Nabi. Lha mosok titip kok ora kenal. Lha sampeyan mosok nitip bendino kok gak kenal. Mula supaya sampeyan kenal karo sampeyan titipi nggih. Soale sampeyan titip kathah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim. Nggih. Lah seteng sayyidina Ibrahim awak dhewe fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram supaya masjid-masjid iki titip kabeh dateng Nabi Ibrahim didepno dateng Masjidil Haram. Lah niku napa awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubah roka titip rono minal Masjidil Haram niki. Lengan titip beriku pon soal titip beriku ke Nabi Ibrahim tahu nitip robbana ini askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in inda baitikal Muharram. Nabi nitip anak putune ya ning kono. Robbana liqimu sholata muga-muga atine bajeg gelem sholat. Teono titipe kabeh titip ro rono. Lha mulane sampean mosok nitip kok ora kenal. Mula wong Islam terutama teng Indonesia dijak kenal dateng Kanjeng Nabi. Mula maulite diprengeti, hijriyae diprengeti, bot-bote napa cek kenal dateng Kanjeng Nabi. Mosok mendino titip kok gak kenal pun. Lho niku lho sampeyan kudu kenal. Mulane nek sampeyan dijak mulutan aja wedi budal. Wong pengin kenal nabine bila perlu bayar, tokno dhuwit, gawe tuku ingkung, dhuwit tuku pitik, bila perlu sing soge, wis aku ae sing memfasilitasi apa kenalan karo Kanjeng Nabi. Mulo sing soge-soge bila perlu tokno dhuwit. Engko nek wong-wong niku kenal nabi sampeyan sing memfasilitasi, begitu sesuk sampeyan dadi komandan kloter. Itu mangga no. Dan hari ini sistem itu tertata. Ini loh tertata, ketemu berbeda-beda. Lho kuwi salat kan. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama umat Nabi sadurunge Nabi Muhammad
sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Dawud, siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Gak iso menang-menangan, nek menang-menangan tumpes. Akhirnya kali Gusti Allah ya wis uripo bareng kiblatmu kono karo kono. Wong iki kabeh ya umate biyen keturunan Ibrahim. Ibrahim gadah putra kalih, setunggal Ishak gadah putra namine Yakub, Yakub namine pun Israel, dianak rolas jenenge Bani Israel. Nabi sedaya Bani Israel kiblat di Masjidil Aqsa. Dirupa dateng Nabi Muhammad kiblat di Masjidil Haram. Dua masalah dunia masa depan kalau gak diselesaikan di zaman itu akan jadi masalah di masa depan. Mulo dirampung no urusan Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa. Mulo Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, boten minal Masjidil Haram ilal Jekulo, boten. Lengge niku wis mulana lakum dinukum waliyatin wis. Dan itu hari ini kita menikmati untung ono Isra Mi'raj. Lek ono Isra Mi'raj padu awak dhewe wong tidak ada resolusi konflik. Jadi Isra Mi'raj itu resolusi konflik masa depan. Saiki sik urip kabeh. Ayo umat Nabi Musa, umat Nabi Musa duwe sinagog, duwe pusat jenengane Israel. Umat Nabi Isa duwe gereja, pusate Vatikan, pemimpin tertingginya Paus. Wong Islam duwe Masjidil Haram. Iki nek gak diresol utawur. Uwes kiblatmu kono sing gak oleh napa? Wala antum abiduna ma abud wala ana abidum ma abadtum. Liyane petuk Kang. Makane terusane allazi barokna haulahu. Dua tempat ini diberkahi. Sing saiki akhire barokahe Masjidil Haram, Masjidil Aqsa tepung gelang teng Indonesia, umpluk-umplukan kaya bubur, gak bisa dipisah. Salate isih iso dipisah, tapi sarungmu gawean Cina, gak iso dipisah, Kang. Nek mbiyen sik iso dipisah, saiki gak iso. Ayo, masjidmu ya. Kainanmu pasir mbok gedhok dhewe, watu mbok gedhok dhewe, tapi semen karo pesine produksi pabrik-pabrik dari Eropa. Sampe nanti lapo, loro-lorone barokah. Ora ono ngene iki pisah dhewe-dhewe. Tekan ya tekan dikokop mboten mawon. Sakniki, masyaallah. Lho iki donya. Nggak bisa. Mulanno. Nggih ta? Lha niku mulanno sampeyan ojo sembrono donya niku ida apa? Ida arat asyai'an na yakula laukun fayakun. Lekun ya Allah ini udah di dunia. Lekun ini sekeng kana. Kana ini ku akhwatuha koncone ya. Oke. Nanti mulai di dunia ini ku koncone ya. Kayak saya kebis tempuk. Zaman Nabi Adam dari yang petuk. Kayak saya keluarga dok. Ini paling ribut perkara anak. Ribut karo bojo. Nabi Adam gak mulai-mulai Siti Hawa komplain. Nanti mas kok gak teko-teko. Karo sapa ning kono awak dhewe gek wong loro, Dik. Jok ribut ae lah. Baru itu masalahnya. Perjodohan. Nabi Ibrahim iki masalahnya lagu bangsa Mesir, bangsa Filistin saiki dunyo tepung-pung koyo ngene iki sampeyan nanti lapo. Iku ning jero iku ngapa to iku? Cacile iku kon tuku jajan. Jok rame ae. Ya le, ono tuku lato-lato. Nang etek-etek ngono ada rame-rame. Nggih, cacilek gak gua ngaji tok yo, nentru. Wes. Lah niki gak jelas no, ini kita niki jadi allazi barokna haulahu niki tepung petok-tok. Sampeyan gak iso saiki. Haji sampeyan urus ziarah teng Masjidil Haram, tapi sing gawa pesawat iki wong Yahudi. Yahudi mati kabeh nglangi awak dhewe. Lho. Panser tentara polisi sampean ngerti bedane? Soale napa tulisane? Nas anane tulisan sebab di bordir, mesin bordire mereke Butterfly.
kawean ci Cina lho kaya ngoten niki lho. Dadi donya iki tempuk. Kula ngaji iki speakere sing gawe wong Jepang. Ya. Pengajian sing iki sing ngeprint ya Sony mereknya paling gak Epson. Lho jadi ndak bisa iki pengajiane lho kelengkenge kok Jepang, kok Thailand. Nikine Amerika. Jeruk santang ji. Niki iso tempuk kabeh sak niki iki niki wayahe petuk donya. Mulane wong Islam iku kudu sembrono dina iki. Karena ini semua sudah dinas iki barokah Masjidil Haram, barokah Masjidil Aqsa. Aku sing donya iki meng wong loro niku tok. Nggih ta? Tokohnya ya rumah itu sing kene Nabi Muhammad, sing kono Ibrahim. Awak dhewe yo ngakoni Ibrahim, sing kono ngakoni Abraham, sing wong wong Hindu India ngakoni Brahma. Nek arane Ibrahim garwane Sarah. Nek disebut Abraham garwane Sarah, nek disebut Brahma garwane Saraswati. Lho sampeyan ape lapo nek wis ngono kuwi ya. Makanya kita di Indonesia dari dulu terbuka karena ketemu dengan berbagai dinamika. Kaono kiai Indonesia operi-operi hancurkan bunuh Yahudi yang langi sampean Kang. Nah ini dianggap tidak revolusioner. Untung ada peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ada resolusi peradaban yang hari ini bisa kita pakai. Awak dhewe dadi wong sing gak senengane mundur nek gak ngerti mundur. Iki wayahe demokrasi mundur khilafah. Wayahe dhuwit mundur anti bank, kembali ke emas. Lho, iki mundur kabeh ta wong-wong niki mundur. Lah iki wong nek mundur kabeh bangsa merusak. Ini era demokrasi produksi Eropa menyelamatkan manusia dengan sistem demokrasi. Suria pengen mundur jebol bangsane. Ayo Libya pengen balik khilafah hancur bangsanya. Seluruh manusia harus bersahabat, harus berteman. Antar agama, suku, bangsa harus berteman. Mesir gak mau waktu itu, pengen podo Islami tok, gawe Ikhwanul Muslimin, jebol bangsa Mesir. Akhirnya ketua Ikhwanul Muslimin digantung karo wong Mesir jenenge Mursi. Ayo. Pilih kira Libya ya hancur. Saiki Taliban ning gene Afghanistan. Iku mung bahas jenggot ir tawuran gak nentek niku. Lho karena apa? Itu urusan-urusan yang bisa berubah-ubah. Tapi dawuh Nabi dengan konsep ra'iyah, kaono sing iso memberlakukan kecuali Indonesia. Dadi negeri paling sunnah iku Indonesia. Mangkane aja kaget. Akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara. Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah, sistem ini berjalan. Makanya kita ini enak ae. Sing mundur-mundur ya ruwet. Bank haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo duit. Duit itu produksi bank bukan produksi KUD ngawur ae. Nek sampean apa anti bank aja nganggo duit. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas. Enggak apa-apa. Uang emas sak grame sak juta, sak pentil ini cilik ini digawe keping kaya mung cuwili ngoten to nggih. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Lha kan ini fakta ini donya, Kang. Sampean maca Quran ya mesti nganggo duit. Karena apa? Percetakan Quran iku utang bangsa durunge dituku negara. Lunga haji yang nganggo bank wong pilote gak gelem disangoni. Ayo. Loh, makanya kiai Indonesia iki ora gampang kram sering karena apa? Iki ketemu dan kita sudah dikasih resolusi. Oh, kuwi sing penting wala antum abiduna ma abud liyane iki campur kabeh. Lu ngono, gawe saja salat gawe peci, gawe nang Cina nu peci putih lu. Nengge, jangan kan di border ini kainan butterfly, semua tidak bisa. Sing terbangan, namanya nih kayu nih kau kene, Kudus terkenal loh, kayu terbang kau kene, kayu sawo, aman kulitnya wedus, tapi paku pinese ku Cina, aman.
Tenggiri itunya, makanya Allah di barokna kau itu terjadi hari ini. Makanya yang mengingkari itu, ya runtuh bangsanya. Bagaimanapun juga peradaban Akson itu membangun Eropa. Sing sampai nengkono yono sing sampai gak nikah barang, bot-bote nopo mengemban misi nopo misi agama. Oh coba alani wong ngono mesti elek rusak. Ya ora mesti. Ora malan sampean sing cecer-cecer ning kono-kono ngene. Angrono nyu. Lah ini ada semua punya keinginan dunia menjadi baik. Bahwa kita kemudian oleh Allah dikasih. Gitu, dikasih apa? Dikasih agama Islam. Tapi la ikroha fiddin. Ojo maksa agama nang wong. Nah, hari ini kita udah jadi di sini, kaiso sampean, Mas. Lah itu lentunya. Makanya Gusti Nabi mawon lek ngendikake kepenak to nggih. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Allah paringi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakira. Khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan, keapian kang sampur. No, lah apik sampurna mboten teke menungso niku teke Gusti. Allah mulo nek ana menungso kok apik mesti apik bareng liyane. Pengajian niki mestine nggih sae nggih. Sae to? Sing paling sae sinten? Niku kula. Kiai ini no. Dinteni sampe jam 12 gak mulai-mulai kok. Wong kiai apik. Ngombene gedhe dhewe degan. Tapi kula nek ajeng muni apik ya gak enak wong kula ketok mriki niku diundang panitia. Lek mboten diundang panitia ya kula mboten ketok apik teng mriki. Lah nek pun ngeten niku apik kula apa panitia? Ya gak iso kula gak teko panitiane elek pengajian. Niku gek loro tok niku pun ribut. Antara ini kulo kali panitia iso gelut rong dino kono Lampung nge. Nah terus apa ini sampean kabeh melu-melu sing ngapik kulo kiai lah kok iso kulo gelem teko lah ini ngono lah ini kulo buatan teko ini buatan pengajian lah apa cek son ini kaya bubar ini kaya ganon teh ini berusaha kabeh sing muni paling ngapik akhirnya tukang son ini kulo sing ngapik kiai lah apa ini sonnya tak patah ini bubar lah itu dan sing ngapik mana apa ya tukang masang tenda. Soalnya buatan dipasangi tenda, kudanan ya bubar. Lah apa tukang masang tenda ini sholatnya sergap? Ya orang mesti. Biasanya tukang tenda ini bolong-bolong bayangnya. Mau ya gak ada, kiai kok masang tenda ya gak ada. Rindunya sih ngotong niku. Lah mulanya hal-hal itu kita selalu menggunakan kebersamaan. Sehat, mangan, mawon Allahumma barik. Lah nah, apa buatan barikli? Apa mutakalim al-ghair, buatan mutakalim wakda? Ya mangan ini rombongan. Sing masak sopo, sing nandur sopo. Jangan-jangan kita makan anggur di sini yang metik mati cokot kubra ini ya karo. Jadi di antara makanan yang kita makan hari ini ada tangisan anak-anak yang ditinggal orang tua. Karo sampean ngombe teh sewenang seger seram ono teatane sing ngombe teh, sing teh sing tak ombe ini ternyata wong iki cokot ulo mati ini karo. Ayo. Awak dhewe mangan enak, seger diuyai. Padahal kene kadang gak ngerti jangan-jangan supire truk mati dipangan apa tabrakane dalu iki karo sampean mangan enak nganggo uyah sampean gak ero sing gawe uyah niku ning tambak karo nguyuh ya karo makane jenenge niku mirip to uyah uyuh lu kan memper niku curiga kula niku asine niku sajane mboten keng laut tapi nguyuhe sing gawe tabak lho. Tidak bisa lah ini lho dunia tepung kok yang ini sampe remuni apa ini sampe nyuting aku live gitu sing memfasilitasi ini Mark Zuckerberg jenengan ini WhatsApp karo Facebook sing gak no anu wong Korea jenengan ini Samsung ini ngapain lagi ini ada yang tiba-tiba sing gawe kembang palsu ini sopo ini ya. Lindungnya semua berbagi, makanya mlebu swarga niku zumaron, rombongan ra ono mlebu swarga kok ijen-ijen iki. Nek dalu niki kok kiyaine mlebu swarga gara-gara pengajian, kabeh ya melu ha. Mlebu swarga banser ngadeg ngene ya mlebu kabeh. Ndengge senajan banser ngumateg ngene karo ngomel wis gak teko mau kiyaine iki jenenge ora ya. Ndengge, tapi niki sesuk mlebu swarga dhisik lho niki. Amin. Timbangane kiai dhisik banser. Ngecek lokasi. Ngene ngono kuwi iso dadi viral ribut lho ya wingit piye ngono kok wange. Ngecek lokasi. Lho,
Inilah ini terjadi hari ini kape tempok. Makanya beruntung kita sudah menyiapkan sistem sing seperti dikendaki Rasulullah. Akhirnya kemudian kita menggunakan sebuah cara-cara yang itu diterapkan betul hari ini oleh Nahdlatul Ulama. Persis itu sudah, makanya NU yo NKRI harga mati ngono. Gitu. Hasilnya saiki karena NU ngerawat. Jadi orang berbeda-beda ini, ro'iya berbeda-beda saling tanggung jawab. Ini bagaimana disatukan? Makanya Nahdlatul Ulama niku menggunakan ayat waqtasimu bihablillahi jami'a wala tafar. Raku, bagaimana agama ini tetap menjadi bagian dari alat pemersatu yang berbeda-beda. Lha ngono iku sing iso mengen otak. Carane piye? Ya agama iku jangan sepi, jangan sendiri. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i idza da'an, ud'uni astajib lakum. Kondo, donga-donga iki kan perintah personal. Perintah ijen-ijen, tapi nek sing ngongkon donga, Allah sing dikongkon kiai, ya dongane kagelem ijen bareng, Pak. Bareng untuk membangun kebersamaan antar umat ini. Makanya kiai ini donga bismillahirrahmanirrahim. Ngono tok liyane amin ha. Amin amin. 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 Terus pegelen amin. Kiai ini paham. Walhamdulillahirabbil alamin. Lah dadak sing kepengin donga tambah kathah. Ya dicene alun-alun kudus. Begitu sampai di alun-alun kudus, apa yang terjadi? Kudus berzikir istighosah kubro. Lek wis tekan kono, ro'iya melu kabeh. Bakul bakso yo teko, bakul tahu teko, bakul batik teko, bakul plembungan teko, bis pari apa odong-odong Pak. Ayu ayu kabeh. Wong donga barokah nggo tuku jajan-jajane barokah, tiange wangsul nggo bayar SPP, SPP-ne barokah, anake oleh ilmu barokah. Lha iku nek gawe kiai, makanya kuat. Kerukunan terjaga, ekonomi berputar. Lho iku lho NU. Makanya NU ini ndak per sampai 100 tahun ya tahan. Kalau begini terus 1000 tahun ya masih tahan insyaallah. Lha iki lho. Ana wong maca selawat. Ya selawat ya silakan. Ya ya ladina amanu sallu alaihi wasallimu. Taslima. Tapi nek sing selawatan kok kiai, tanggane dijak, ya selawatan selawatan. Akhirnya ono solawat tadi solawat tanah akhirnya itu masjid kono marhaban ya nurul aini marhaban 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 jantal husaini wa marhaban marhaban masjid kene masjid kono wassalamun mustamirun lakini atau jadat masjid kono, masjid pojok meneh ya Rasulullah salamun alik nanoreng masjid pojok meneh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika angliak numpak perahu rata begitu kabeh pengen melu sholawat dijak budal teng alun-alunku kudus kudus bersolah. Wah, begitu kan kono apa sing gak payu slayer payu sepanduk payu sampai gagang pancing Pak payu ngene-ngen. Ora ono sing takok agamamu Kristen ora ono pokoke dodolo gelaran payu. Lho, apa sing gak payu? Rukun. Nek sing rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh. Ya no no ya no no. Payu. Nah si rawuh mriku kok mafia solawat kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu jos. Wih rukun. Nengke bakul kain ireng payu, bakul katok suwe payu. Nih bis mafia solawat yo. Kau katok suwe suwe nih payu kabeh ngawen. Solawat sebelum mati ngono. Sampai rodone Vespa payu tiga upol beli kusali ini ayo sampai gak payu sound system payu tero payu apa sih gak payu lo ini gitu jeruk payu lo payu apa NU membangun kebersamaan ana wong mati kabeh sepi ana wong mati wong duka NU rame
tetep ngekei mangan. Tonggo gak ada duit, utang-utang no. Lengge. Lha soal ciri-cirine wong takwa niku napa? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i. Bisa bersedekah dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit. Lah sempit itu bapaknya mati wis iso nyukut tamu utang. Ana sing ngono utang, orang hidup tidak boleh diberatkan sama orang mati. Hedul. Kowe sampai gede bapakmu ya utang. Lahirmu operasi sesar ya diutang-utang no wien. Gak iso bayar SPP utang derep lho kan dani tangan ya men. Utang gak iso tuku susu ya utang, gak iso sampai diutang no gawean nopo. Lho yo gedemu ya perkara utang kok ngawur. Iya nek kon anake wong suki. Ana wong padha kerene ni utang, sampai utang sampai gegere bungkuk wong tuamu ya perkara utang. Lho sampean niku gek urung iso ngopo-ngopo diutangno, begitu wong tua gak iso apa-apa, utangno. Ngono iku anak sing cerdas sing ngono aja pintu. Iya ngono kadang iso ngono aja utang. Lho iku minal faqoin yo kowe. Setengah saking rombongane wong pekok yo. Leng kita utang lho wong tuane dhewe gedhekno awak dhewe niku. Ya Allah, duwe wedhus didol, duwe apa didol, sampe ora mangan diwangi. Sing penting anake mangan lho. Lho kok begitu bapakmu gak iso ngopo-ngopo, kowe ora gelem utang. Iku anak kocluk ya ngene. Lho akhire kan terus apa? Telung dino, pitung dino kumpul kabeh sampe khol, engko pasar payu, pasar mlaku, ziarah ya bis pariwisata apa? Payu nyambut tamune para wali ning makam ya dodol kathok payu sego payu ning muriyane lojek Pak. Payu sae parijoto ae payu uwi gembili payu lho ganyong garut payu kabeh. Sampai entutmu iso bedel ning kono. Lho artinya apa roda ekonomi yang diputar berapa mangkano wingi ono corona rong tahun ra ziarah bis pariwisata bangkrut. Ayo, sampai neng goni karuseri akeh sih nggak dicukuk. Lu yang kayak gini pakai anu. Lu ini akhirnya roda ekonomi berputar. Apa yang dibayangkan oleh negara bergeraknya sektor informal yang baik karena tidak ada investasi tanpa lapangan kerja. Tapi Indonesia tanpa lapangan kerja orang bisa menggerakkan sektor informal karena pasar digerakkan oleh para ulama dalam satu tahun triliunan menggerakkan roda ekonomi. Ekonomi mulutan ini pirang triliun sak Indonesia zaman puter. Nah, itu ditanggung karo bupati gak bangkrut bupatine. Berapa triliun itu? Ya, hitungan niku. Pengajian ngene iki 50 juta iku lho, entek. Iku rung sangune kiyaine. Lah ngene iki hitungan ini. Nah, ini tapi ini kerukunan terjaga. Nang jero makam, la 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 urung rampung sak bis sebelah teko salalo ala mokamat salalo ala mokamat ora nek ribut gentenan ngono ya ora sebelah ibadallah rijalallah aghizuna ya ajlillah kunu au la la lillah sanallah bi fadlin. Ngono ya rarik gentenan ribu ora pojokan teko meneh ila kadratin nabil mustofa mukammatin ngono ku ya ora nek sing fasih mbah ngono ya ora pojok kono meneh teko awiti ingsun ana teko cah siji ora nggawa rombongan jaketan mlithi tolah tolah wah iki paling cupet tolah tolah dari jakete dibuka rombongan saking gundang manis wetan ditenggo teng bis ngono ya ro apa tuh manur ngene kae itu akhirnya wong kene ziarah teng Surabaya wong Surabaya ziarah Kudus wong Kudus ziarah Bangkalan ziarah Jombang ziarah Cirebon setiap tanah yang diziarahi adalah tanah-tanah di mana gurunya dan disemayamkan di situ setiap tanah yang diziarahi di situ gurunya disemayamkan pasti akan terbangun rasa cinta terhadap tanah-tanah itu itulah cikal bakal cinta pada tanah air mulane ra ono teroris iku seneng ziarah lha ora sing dibedeni. Ngebom Surabaya blung ora wedi nek santri, ngebom Surabaya wedi kan Sunan Am
ampel ngebom kudus wedi sunanku kudus lho itu lho cikal bakal hubul waton minal iman lah. Terus kiai niku ya pinter soalnya wong nek wis ngomong agama niku menangan soalnya atas nama Gusti Allah wis menangan mlane kiai niku didom loro kiai sekti kan kiai kurang sekti nek kaya kula ini kiai ra sekti mlane dijarno mawon soal iso diinterupsi Gus wis bengi leren ngono ya leren kula. Tapi ono kiai paling sekti sapa kiai nek wis khotbah Jumat iku paling sekti ora ono wong wani sapa sing arep nginterupsi khotib pira ana mbok tuwek kutu ora ono tepun ora ene lho kiai paling sekti mulane kiai sing sekti niki supaya ora ngawur nek munggah mimbar cekel tongkat kali maca tek supaya napa supaya ora ngawur ngene teke iki ucul sebul ki pasa angin cekeli mawon itakullah tongkate ora dicekeli ucul glundung mangkane wong nek cekelan tongkat maca tek khutbah niku santun itakullah begitu tongkate jarine bid'ah tanpa tongkat tanpa tek tangane mulai ngene-ngene Saudara Jokowi ya mulai ngono iku mlane sing kocluk-kocluk sampean delok lak masjide gak ono tongkate sampean delok ngono lho ngono iki ono tongkate gak ono tongkate mulih aku nah itu lah. Jadi ada mekanisme namanya apa? Namanya social engineering. Oh no, gak ada lu sampean tak cerita nih ini. Terlalu ndeso sampean. Loh, itu terjadi makanya akhirnya mekanisme negara, mekanisme umat berjalan bareng dan itu di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Jadi ojo kaget sistem silaturahmi yang dibangun oleh NU memungkinkan untuk terjadinya kekuatan besar berputar saling mendukung saling menjaga. Hasilnya apa lo iki lo? Hasilnya apa? Islam ditinggal Rasulullah dipindah ke Eropa macet. Dipindah ke Eropa macet, ke Arab apa ke Afrika macet, ke Amerika yo ora mlaku. Ke Cina ya macet, ke Rusia macet, tapi yang dipindah ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Sing paling akeh Indonesia, wong salat paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, ayo wong haji paling akeh Indonesia, organisasi Islam terbesar dunia dan Indonesia adalah Nahdlatul Ulama. Ayo, mana Nahdlatul? Lah itu makanya Nahdlatul Ulama itu kuat karena teknologi NU ya wis teknologi Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj kan masa depan. Waktu Kanjeng Nabi munggah kan disuduhno peta dunia ke depan kayak apa gambarnya. Dan itu semua ditulis karo Allah teng Lauhil Mahfuz. Maaf itu kan hardis terbesar di langit sana cloud kuwi carane ngono itu cloud iku catatan dunia dan si isinya sampai godhong tiba wae ana catetane sampean uripe pirang tahun catet teng mriku diregister teng mriku lah saiki teknologi kan teknologi satelit sama persis kita menggunakan handphone pakai kartu yang dihubungkan dengan satelit diregister sampean nganggo data ya konangan sampean nganggo apa ya konangan ngono ya tetep dicatat bayar pulsa. Sampeyan iso kirim gambar, iso kirim apa? Tapi nek ra istra duwe, sing penting duwe kuota. Nek gak duwe, ya golek wifi gratisan. Nang warung.co.id. Lah NU jajari ket biyen. Sampeyan nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim Quran kok ra duwe wifi, ya golek wifi gratisan. Carane piye? Tawasul ila hadratin nabiyil mus. Kofa wae lajam ngono tawa niku terus wae lajam muslim lan muslim akhir ngono. Ana aku selalu ki Pak Dewa Dulal mate kabet ngono. Ya share it ya kebagian kabeh. Lha nek dhewe bendina wae lajam il muslimin wal muslimat wal mukminin wal al ahya minhum wal amwat. Dene niku ngoten niku ya tutuk wong anggo wae fine nabi ila hadratin nabi il mus kofa jenenge tawas. Sul wong gak perlu tunggu kok iso didom ra iso. Halo, jaman itu ngebal-balan wae iso dibagi. Lho sampean kan ra perlu ning Qatar, wong siji tok nyuting dibagi sak donya lewat satelit jenenge siaran langsung bagiane padha jame padha. Mula nek ana wong ra percaya donga iso ditum, wong iku gak duwe TV. Lho, sampean iki mau gondrong ngono ta? Ya Allah, aja dicukur, kekoncoran aku.
Iku kancanan aku. Gak akeh kancane, sampean gak kok gak gondrong jenggote tok sing to. Ya nggih, lha niku lho. Dan itu makanya ini teknologi masa depan. Dan ini masa depan kita sudah dijelaskan nyawane awak dhewe diregister. Nggih. Apa alas tu robikum kalu bala syahidna terus dikai paketan nyawane semene urip paketan entek ya kik ngono. La yastakhiruna sa'ata wa la yastak timun ra maju ora mun mundur. Lho ngono begitu wayah arep dipateni malaikat ya di GPS ngono tok ngono kik. Mlano nggih ngoten iki dunya hari ini teknologi itulah. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah ngoten lho. Lah niku sampean gak ngrungokno, gak ero koyo ngene-ngene iki dunya ngene iki. Lah mlano masih tengah-tengah wingi tenono. Ih kiai internasional kan. Apa no gak tak sumbungi wong gondang manis iki. Wong gondang manis iki wong panjenengan wong sumbung. Wong arep muni gondang legi wae gak gelem nek gak gondang manis. Sing gak podo tanggone. Nggih asline kan gondang legi to niki. Tapi ben gak podo gondang manis. Padahal gak ono sing manis. Tak cawang gitu mau gak ono sing manis bal sih nanti. Tibake sing manis-manis jero masjid. Nggih masyaallah ngene lho. Amma ba'du. Nggih muka dimah ngaji gak rampung nih. Ku dereng mulai. Lha iki dereng mulai kula kek muka dimah. Lha kan kula kek sampe. Isra Mikraj. Wong Isra Mikraj kok yamin lho. Ya wis sesuk meneh tak terusno. Eh, ya mari di masjid iki masjid anyar ta iki. Pentangu. Oh wis mulai ya wis. Miftahud Dzakirin. Oh tak kira Miftahud Din. Anak, wong Malang lho sampean kok sik ero ae ngono. Sik urip ta wonge. Nggih, mun sedaya muga-muga barokah. Amin, amin. Eh, muga-muga manfaat Al-Fatihah. Qulin amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan na'iman bin syakir. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim. Wa'adhim sultanak Allahumma fath alaina fathal arifin bihikmatika wa salana rahmatak wa dzikra wa rahmatika wa rahmatika ya Allah bismillah ya Allah wa bihaqqi rabbana naskan dhu dhurriyyati bi wadin ghayri dhi zarbi dhikal muharram rabbana li yuqimus salata fajal abdul min nasi dawir wa mughfirat rabbana shukurun ijal auladana dhurriyyatan dhalam min al khair al isar al ibad muslimin khayma fi iman li abaina ummatina masyayikh masyayikhina wa jadul jil masyayikh gundang manis ya Allah namanya sewetan Allahumma firlahum warhamhum wa'afihim wa'afanuhum Allahumma rahimna ajrahum wa ratabtina ba'adhum wa'afirina walahum Allahumma jalan qabr mutamiratul jinan Allahumma jalan mutamiratul jinan min qubur Bina lillahi lallahu muhammadur rasulullah wa akmul mahani arjila rabbiki radiyata marudiyah Fadukhuli fa'ibad wa khulijan nidu rabbana adina fi dunia hasana Habil akhirat hasana tawaqina adab al-nahar Sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatiha Radhaladzina namda alaihim Al-Maqub alim al-Tallin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terasa berbunyi untuk tampilan kami. Nanti saya lancar untuk mengalami sebuah sebagai pemilik usaha tersebut, tidak enak.